piye cah. Wes. Yo resike. Griamne karo dhewe. Lah piye wis bedhek urung tak diade kok, Des. Ana-ana iki mau. Lah, Lho ngerti anu ya lho malah sukete ndi? Ora ora mbanan. suket. Aku golek teko kono lho. Ora mebes buak. Ya Ora ngono. Yai pamengger wae kok. Ora biasane Joko Mertu yo doyan ngene iki. Itu wis wegah kon ngarep aras-arasen piye? Lah makan ora rasa-rasem piye? Lah kene Wong bendina kok ngarit terus sing dirohi iki mok kethek karo gentong blok kok. Lha wong aku dhewe kok kethek. ngerti aja ngerti aku. Hah? Ngomong kethek aku mbok ngerti. Lah piye omongan pancen karo kowe? Karo Lah nek aku kethek kowe munyuk. oh, malah ngarani wong munyuk. Lah piye kita berdua iku binatang. Saben dina ngarit terus. Lah gini wong gaweane yang ngarit. Lah kowe melok sapa? Wis sekali-sekali mbok ngerom tapi ya Ora di dhuwit apa piye? ya blas. Lah iya. Wis gegerku nganti boyok. Wong rumangsane melok yaine pamengger iku wis pirang-pirang taun. Yes, ora terima pirang-pirang taun. Awake dipasrahi ngingoni karo Joko Mercu. Ana alas Purwa iki pirang-pirang dina ora balik aku. Ya apa mau Joko Mertu didol ngono piye? Didol. Iya. Wis nuku sapa? Ya mungkene kok sapa iki piye? Kok digawane pamotan nak kena ah. Ora ngarahno gelem nuku. Lah kok iso? Lah kowe ora wujute apa ora? Tenggak mendhuwur wujud apa? Wujud kebo. Lah tenggak mengisor. Menungso iso ya. Madhok ragum kabeh. Aja wedi. Didol gak payu ya. Didol ora payu. Jak ngamen. Ngamen ndi kok malah ngamen. Ngamen pamotan ah. Engko lagune aku tak mah. Ora ngono. Dicuancang. Lah terus. Maksudnya Joko Mercu gak wong rupane ngono ae. Iki wong madhe melas, ora wedi melas. Dok gumun. Mun. Wah, Menawa entuk saweran. langsung tak rasakno iki mau, Des. Apa? Biasanya aku nak ngarit turut dalan iki ana kates, ana pelem lha iki mau ora ana blas. Lesu aku. Lesu. Iya. Lha iki langsung marahi lesu iku. Iya. Gara-gara Adi Marni Begini. lha masak ket esuk ora teko-teko piye kon ngirim. Waduh, iya. Mau wong nang Sing ndi? dimasak iku lho apa? Lah mau ke dhuwit piro no? 20.000. Jatahe kowe mbiyaku. Oh, malah mau kano kono. Lah piye tuku rokok? Ora tuku es. Tak kena mari nggo blonjo. Ora nek moro iki piye aku wis Wis ora ngerti kok kene. Yo tinggal arek sik ah. Ngger. Menawa teko Marni. Marni lagi macak menawa. Marni masak. Ora sido. Sing diengkeki lho sapa kok pemocak macahe? Ala cak ngono lho, cak candi canduni. Anjune. Aku teko. Lha iki apa? Malah Aku mah. iki kuning saiki ijo biru. Lho kowe kok eling ae. Ora eling gene lho ngadiku arek. Gombal ya iku wae kok. Itu apa nih Marni? Aku nggawa jajan. Waduh. Aku ora masak kok kan. Duit le maweh iku ilang kok. Ah ilang. Iya. Ilang apa mbowekno? Iko cakae. Cakae sapa? Au desa sebelah iku. Lah wong ilang tak sairano kok. Waduh. Untuk ngene tok bacaan endi? Iku ngono sing ngaweh tanggane digawe. Legi. Jan iso duwe es barang nang kondi. Nek es iku lek nggawe dhewe. Lah dhewe? Iya. Wah. Yo wis jajan-jajan lah. Nek Go gadel weteng. Iya, penting kan iku. Es krim Jajan ono serindil lah ndel. Srintil. Ini serindil. Dudu srintil iku. Parek. Ngene lah gadel weteng. Iki ngaret-ngaret ndak semene pisan. Terus mene wis lengkap ana bambu segara. Oh, mbek Joko Lah Mercu. iya, panase ngene. Udan ora. Wis kare Joko Mercu ah ngurung mangan. Tak pilihan wis ah. Iya, mana duit? Jago sik. Kalau tuh. Ora ini cilok iki. Joko Mercu nang ndi, Mang? Melok kowe. Ora ana apa. Menawa mulai. Lah mbok cancang apa ora, Mang? Mang tak cancang ning ora tak talekno. Lho iki apa? Aku tiba tinggal ning kene, mbok tinggal tengah alam nih. Lho, aku golek pakanan arek. Letiki. Iya.
enak jagung ale asumane ya le. Lho kurang ajar ngene iku. Ora Sumarni. Apa le? Sumarni. Nang suwun le. Kanggo A. Aja tambahi A. Aku golekno mangan ya le. Iki rambenane wis Tenang ae wis tak pekno mangan iku. Mohon kuwi ya boleh. Waduh. Nek ora golekno mangan aku siap-siap kok golek bangsa le. Orang dia. Lan nyantang mau ning. Aduh. Cilaka ya. Aku dengar dulu. Aku golek mangan Oh
Walah, udah sih omongane bener tenan anten. Ora payu didol. Joko mertu dikon ngarakne desa kene. Ane kepanasan kok. Iya, jangan mertu. Walah. Joko mertu Lah, sobek. Ora kaya DI. Yo ora dadi boyo pang ngopo? nyaplok kowe iki boyo Pak. Tapi ya ora kasane ngene, ana sembuh. Ayo iki mau bar ada karo Marni. Piye? Bener kandamu. Lah terus Daripada dicol ora payu, diarakne desa-desa. Nyatane Diarak yo, ana ora sing payu. akeh. ya arak iku ora arak. Lah, Arak iku minuman keras. lah kedapakno. Di jorong. Diubengno. Malah diungep Bang. Nah, ora iya apa? Malah sembuh. Rene lho, Kang. Bina bukan sik sama mertu. Wes. Lek, Piye, Le? sadurunge neruske laku, Lek. Aku arep nih ndonga karo bapak sing kawogan gati ya, Lek. Karo sunat. Ora ketang dikaya ngapa nilakake matur nuwun ya, Lek. Heeh. Mergo tanpa bapak sing kawogan gati, Wahyu Manggala ora bakal temekono ing desa Tanjung. Tanjung Sari. Melipur kabeh para warga. Itu Tanjung, Lek. Tanjung. Tanjung ya. Tanjung. Muga-muga sabubare ndukekake Wahyu Manggala tansaya rezekine malimpah ruah. Ora lokak nanging tansaya kebak. Muga pinaringan Bagas waras yuswa sing dawa ya, Le. Amin. Iki acarane kitanan. Acarane kitanan. Sing dikitan Adik Aska. Muga-muga di Aska enggal saras. Amin. Dimen bisa bali ning bangku pamulangan. Amin. Ing besuke bisa dadi bocah sing migunani tumrap bangsa lan agama ya, Le. Amin. Amin. Setya tuhulan wong tuwa apa kang dadi dawuhe wong tuane kuwi kudu diestokake kaya ngono ya. Nyawer dongakno. Sing nyawer. Nyawer. Sing nyawer ya tak dongakno Bagas waras panjang umur ya, Le. Amin. Rezekine akeh. Sing ora. Sing ora nyawer ya tak dongakno, Le. Dongakno Dongane pisan. piye? Sing ora nyawer muga-muga anake tansaya tambah berat. Lho. Wah, yo malah ngopeni yo osah. Wis, Le. Alhamdulillah. Aku weteng puluhe, Le. Kowe Aku mangan. njaluk mangan, Lah iya Le. apa? Lesu wetengku, Le. Aku njuk mangan ya, Le. Nah, iki Marni. Tak parane yo, Le. Ijo-ijo. Aduh. Dia kok sing ngarep ta. Kowe kok ngarepno ora kajian blas. Hei, lemah. Le. Goleki apa? Ape piye? Ape piye jane iki ape piye? Lek iya apa? Nanti tak sunggar iki mau ono abang-abang kaya dini getih. Iki mau apa, Le? Getiya iki lho tangane sarpos keplatan. Kebatok iki mau. Dadi getihmu, Le. Yo, Le. Sawise aku ngrasake getih iki. banjur Pitan saya nambahi daya kekuatan, pautan saya rasa, Le. Mula, Le. Wiwit dina iki kowe ora usah dadak kangelan golekmu. Aku juting rambanan. Lah ora oleh ngaret ku piye? Ora usah, Le. Terus kowe mangan apa? Iki mangan apa? Aku njaluk mangan daging menungso. Ngawur. lah kok ngene iki mau. Geting prawan, Le. Waduh. Le. Mestine aku tansaya rasa, tansaya nambahi daya kekuatan. Aku golekno, Le. Golek daging menungso? Iya. Udakara sing umur pirang taun? Udakara bocah umur 10 nganti 12 tahun. Le. Bocah umur 10 taun? Iya. Sing di Kaya dening cah cilik kae.
Aku golekno siji oleh. Golek kok bocah. Liyane bocah. Ora. Ayo. Aku nek ora bocah aku moh lek. Lah sebab Mergo daginge ngempuk. Oh. Aku nganti golek bocah. Heeh. Mergo bocah sing wani karo wong tuane, Terus sing ora gelem ngaji, sing ora gelem sekolah, sing bodho engko ning sekolah le. Kuwi dadi tadah kala bodoh sing ndi bocah. Cacili iki bodho le. Cekelno kae. Lagi ligeng apa Iki kok payu. diamuk wong tuane. Ora apa-apa lek umpama wong tuane ngamuk aku sing ngedepi. Wah, aja dagang penungsa. Tak ganti. Apa lek? Daging sate malah sate kambing. Sate wedhus. Yo. Sate wedhus kuwi sing digawe saka wedhus. Kok wedhus maksud. Daging wedhus. Heeh. Wedhus duweni sungu kaya dene aku lek moh. Aku moh lek. Ngomong tak ganti bakso ngono kowe. Bakso kuwi apa? Yo dagang sapi. Daging sapi sing digawe. Sapi uga duweni sungu. Aku uga moh lek. Aku golek. Kowe ini kayak apa nih? Daging apa nih? Daging mentah? Dagingnya apa? Nek aku diwene lek marni Apa? daging mentah aku gelem lek. Wah, gelem iku. Iya. Dimasak syah. Tak ketut-ketut tok lek. Ora tak pangan lek yo. Wis ora usah aneh-aneh. Aneh. Jaluk iku sing lumrah-lumrah kae. Aku golekno yo. Ora sago aku. Ora gelem golek. Aku yo ora sago wedi aku. Kowe gelem ora. Aku golekno siji ae lek. Eleng yo. Aja gendera. Malah. Eleng Des. Iki kena ireng kabeh. Aku golekno siji wae. Kowe gelem apa ora? Kowe gelem ora? Aduh, boleh. Aku ki kok gumun banget karo kowe. Saben-saben isine mung tawang-tawang tangis. Ora tau kok kowe iki duwe ati sing seneng utawa katon bingar polatan. Isine mung ning ati. Janjan iki njur apa sing mbok pikir lho. Mbok yo kandha sing kanthi lho. Aku pinter. Benda-benda aku nyawang tonggo-tonggo. Padha keguyonan karo anak. Iso dolanan. Iso ngeloni anak. Rasane atiku meri, Pak. Yo kini yo padha-padha duwe anak. Aku ora bisa kaya wong-wong. Anane tansah pengin lan pengin. Kabeh mau tak rasane atiku. Nyatane saya suwe atiku saya ora kuat, Pak. Dadi cedhane kowe iki kangen karo anakmu Joko Merdu. Kejaba kuwi susah atimu mergo wiwit
nang Jambang, yo tak pisahake kelawan kowe, ngono. Sapa sing ora nelongso, sapa sing ora kangen. Aku kimpul suwe sangang sasi. Yo kini sabise anakku lan aku ora bisa ngomong karo anak. Aku dhewe iki yo gak ngrasa-rasa. Lho jane iki dosa apa sing tak sandhak? Wiwit aku omah-omah lawan bumi. Lho kok kebangetan temung diwenehi momongan siji wae. Wujuding ora gatra menungso. Awak sangisor ki menungso ning asirah kebo. Lah iki mongko nalika isih konang Jabang wae tangga teparu kene sing padha ngerti. Iki padha kami bulan nyawang anakmu. Umpama anakmu ora tak sebratake ning awas purwa. Endah-endah yen nganti anakmu gedhe jadi ngeteni tangga teparu. Coba apa rasane ngisin-ngisinke? Pak Neng, senajan kawujudan apa wae. Anake dhewe kok aja nganti duwe rasa sing kaya Gini, omong sing cekak. Joko mercu ngamuk, Dik. Joko mercu. Toto saya ditoto, ambekane ditoto. Ambek ditoto piye? Yo dielus ha. Jaluk ngombe, Dik. Joko mercu ngamuk. Ngamuk. Ayo mbok menawa wetenge luwe, jur telat nggonmu menehi pakan. Ancen ya luwe. Pancene luwe piye? Adat kene lak ya kowe ngeritke goleke rambanan. Wes, Dik. Wes tak rekno. Wes tak gekno banyu. Ngombe. Nanging ora perkara kuwi luwene. Lah, Ora perkara njaluk rambanan, njaluk suket iki ora. Mbok menawa ayo rene wis gedhe iki waleh mangan suket rambanan. Mbok menawa njaluk sego. Ora gelem. Iku kok Dik. Sing dijaluk iki Joko mercu iki abone menungso. Tenan aku gak goro iki. piye-piye lho iku sing ponakmu kuwi anake menungso. Iku tenan kok. Tenan lho Dik. Iya. iki. Bang kowe, Mas. Kowe kok iso kandha yen Joko mercu saiki njaluk mangan aboning jaginge menungso. Kowe iki ngaya wara padamu. Iki ora kaya wara, Dik. Ning tenan kasunyatan. Mergo saiki kowe ana korban. Ana korbane. Wis ana sing dadi korban. Ana, Dik. Kancaku iki lho, Sarpon mati dia dipangan Joko mercu dipangan. Iya, Dik. Kulune dituwek. Apa iki ora iso ngelekke ponakmu si Joko mercu. Wis ora kurang-kurang lek Wis ngeleng. tak elinge malah ya lho Dik. Aku gawe dipangan iki kok Pangan. Dik. Kowe. Lho, iki mah dikurangan dia aku yo doyak-oyak. Wis kono. Iya. Iya, mbokmu anakmu. Aku sing teko, Pak. Iya. Yo, Joko mercu. Bapak. Mentas wae aku ki dipraduli lekmu Bundes. Jare saiki kowe iki moh mangan rambanan, moh mangan suket, ya moh ngombe banyu tlaga. Kowe saiki jare kok njaluk mangan daginge menungso, ngombe getih menungso iki. Pak. Ora bakal tak selaki, Pak. Pancen bener. Apa Kaporo. dadi pradulaning Lek Bundes kaporo nyoto, Pak. Lekmu si Sarpon.
Jare iki dina lakon mbok mangsa, mbok pangan. Apa bener? Pancen bener, Pak. Joko Merdu, Joko Merdu. Kowe iki anak menungso. Lho kok kowe jaluk mangan daging menungso apa meneh? Coba ngelingono lekmu sarpon. Iki nggone ngopeni kowe iki kowe wiwit cilik. Nanti kowe dewasa. Lho kok kowe mentolo mentalane? Kowe moksa kelawan lekmu sarpon. Kowe cilik kawit caira bisa kumpul karo sing. Yo kene apa gede malah gawe geger koyo ngene to. Apa ora mangteni nelangsane atine simbok koyo apa? Ora kumpul marang kuwi. Karo tangga-tangga uga simbok anane mung tansah digede. Ning kene apa kok malah mangan daging menungso to, Len? Ini apa bapak lan simbok nyalahake karo aku, Pak? Kene ora. Pak, Ya senajan dikaya ngopo, Joko Merdu, senajan wujudmu kaya ngopo. Jeneng kowe iki anake menungso, turune menungso. Mbok ya sak lumrahe wae yen njaluk mangan apa daging pitik, apa daging wedhus, daging sapi lak ya ana. bapak iso kondo kaya ngono. Mergo bapak ngerti luputing anakmu, Pak. Mergo bapak ngerti salah anakmu, Pak. Nanging bapak ora bisa ngrasake aku, Pak. Wiwit cilik nganti gedhe, aku pengen kok gulawentah, Pak, kaya dening bocah-bocah kae. Nanging gene apa, Bapak? Bapak pisan ora mikirke marang anak. Bapak gelem anak-anak nanging ora bisa nganakake. Apa sing dikarepno karo anak? Apa bapak wis bisa bagya mulyakno karo anak? Babar pisan ora, Pak. Malah kaporo. Bapak lan simbok wiwit aku isih punang jabang bayi. Aku kok buak ning tengah alas, Pak. Kamangka alas Purwo iki gong liwang-liwung. Jalmu moro, jalmu mati, Pak. Apa seneng bapak yen aku tumekaning pati? Nggonku budidaya. Piye carane aku dimen bisa urip? Aku dimen bisa dewasa. Satemah aku tanpa bapak lan simbok nyatane aku wis dewasa, Pak. Joko Merdu, Pak, ya kena kowe ngluputke bapak. Umpama ana luputing bapak Yusuf Gede Mangapura. Apa sebabe nganti kowe tak sebratake ana ing alasmu? Mergo sawise sibukmu nganake punan jabatan sing wujud kaya dene kowe. Iki akeh ora tangga kepala. Wong-wong ing desa gambe seket sing padha netenges bapak lan simbok. ora ngira bapak pisan, Pak. Aku ngerti, Pak. Wujudku ala sing kekirisi kaya ngene iki. Satemah bapak isin. Aku go ngrasake panelangsaning simbokku. Suwene 9 sasi 10 dina aku digembol marang simbokku. Aku krungu kabar yen to saben-saben simbok nangga ketemu marang tangga teparo, Pak. Kepregok padha menggo. Ketemu padha ngidu mergo ngias marang simbok. Kuwi pancen bener. Mula, Pak, kok aku dijuring anak lanang bakal ngayomi simbok lan bapak. Sopo menungsane sing minoran simbok lan bapak? Kuwi kang dadi tadah kalomangsaku, Pak. Senajan to kawujudanmu kaya apa tetep kowe anak. Kowe tak marang
kowe daging kulit. Senajan wujudku kaya apa wae tetep daku anak. Wis. Kalamun to bapak kondo. Yen aku anake bapak. Iki aku jaluk kanggo nyanyi Pak. Golek pangan kanggo aku Pak. Petengku kowe Pak. Ora usah akeh-akeh. Siji wae mengko tak mongsone wanci tabuh 12 bengi ya Pak. Dadi saben dina kowe njaluk jatah menungso siji kanggo pangan. Pak. Ya, Joko Merdu, Pak. senajan abot dikaya apa mengko bapak bakal yo. Aku sanggup goleke pangan kowe. Kabeh menungso Pancen kaya ngono Pak. Matur nuwun. Aku sayang Pak. Aku kesel. Aku njaluk pamit tak ning kepungkuran yo. ngono. Kasuwun Ora usah simbok nangis. Ono banget. Duwe lelakon kok koyo ngene. Sampeyan nyakui goleki bocah bedino siji-siji. Jur piye yen to nganti sampeyan kekonangan wong-wong desa sing bocahe padha mbok colong. Yen sampeyan nganti digebuki piye to Pak? Pak. Ya mbuh ing mengkone budi akalku waton aku bisa nuruti anak. Ono dayo. Monggo. Monggo kula dhewe. Pun mangke. Training kula menika nembe pisan menika kula ngertos dateng panjenengan. Yen nitik dateng sandang penganggonipun menika kados dening tiyang. Bener. Lajeng paring asma sinten wingking saking pundi? Tumenggung Haryo Jejetan. Walah. Saka Praja Majapahit. Dawane ya panen jenenge anak yo. Tumenggung Haryo Jejetan. Kurang sampeyan menine kurang. Kurang dawa. Kurang wong wawono tumenggung wedhus hari. Hei. Oh, ngarani menungso wedhus-wedhus. Dari kuwi seneng. Ora suwek lambemu malan. Wonten Gus-gus memang. Bagus. Bagus walah. Bagus wedhus kurang ajar iki. Wong tuwa niki. Elek-elek ngene iki. Monggo Praja saka Majapahit. Ngeten iki. Arani wedhus. Walah, wong bagus ngoten kok elek. Saka mergo saka baguse. Nggih, Sampeyan wanuhaken. Kula ingkang apeparap Ki-Ajar Pamengger Ki-Ajar Pamengger saking Gambir Seketi. Mercuwati. Jone. Oh, iki desa Gambir Seketi ya? Nggih, Aku kaget sak tenane. Bareng mlebu ana me sampean, katone kok iluwe do deleleweran, apa lagi bar kepaten apa kesusahan ngono apa piye? boten. Sangat. Nggih, namung mikiraken kahanan ingkang kula lampah. Kahanane iki ketiga ora rendeng ya ora dadi ora usah mbok pikir. Nggih. Ngaten iki mengke kadung tandur, Ora ana banyu. udane mandheg, ora ana banyu. Pasrah wae ora usah mbok pikir, ora usah mbok tangisi kek. Kadung jagung Katone diulur. terang ajeng kula uluri mbakku jebul udane ya. Lah mula saka kuwi pasrah wae. Nggih. Ora usah kok tangisi, ora usah kok getuni. Nggih. Kok lajeng ngantos panjenengan dumugi wonten ing Gambir Seketi niku tenanipun wonten menapa? Aku golek jago. Wah. Panen. Beneran. Sing mbok kurungi kae. Ah, sing lagi tak pakani mau. Menale Sik. bar menang kae. Aja tak
wonten menawi jago Mendeke jagone malah Sik, jago sik, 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 sik. blangkok. Wah, bawaan. Bodene mboten bakat tok. Nggih. Jago bangkok mbok kurungi. Nggih, nggih. Kuwi lah pitik. Lah nggih. Sing tak karepke jago kuwi menungso sing jaduk. Mergo Majapahit geger kang dituwake Bandar Subali saka Kadipaten Granti. Menungso sing jaduk. Kira jago pitik ya Pak. Ah iya. Lho kinten nggih jago niku jago. Gegere Majapahit kabeh Punggawa Praja prajurit padha kalah. Mungsuh Pamung Granti. Satemas Hyang Prabu Bromatunjung anake Sayembara. Sapa sing bisa nyekel Bandar Subali gedene mateni entuk ganjaran. Saestu menapa? Iya. Kata tiyang mati nggih nak ngoten. Heeh. Niku umpama kok kula sing leboni sayembara Ora mawas. Arep enom, arep suwek, arep tuwek, waton bisa ora dadi boyo ngopo. Alangane pakne wong iki kok ya nyebut. nyebut piye? Dadi ora lah wong lakuan unak kuru kok iso ape ngadepi ape ngeboni giri sayembara barang. Oh alah. Sing muku sayembara ki aku. Lah iya. Mengko sing tumandang kuwi anakmu. Sampean di anak, Oh gajah. yen kowe diundang kon mrene anake sampean mengko ditari gelem ana ora sago lan orane. Oh ngaten. Iya jare. Ning pun ajrih lho nggih. Yen kula ngundang anak kula, Lah apa dadak aja Punggawa Praja kok Oh, nggih. gedhe dhuwure sepiro anakmu aku ora bakal wedi. Joko Mercu. Mercu. Oh Ngene jenenge lho. jenenge Joko Mercu. Mercu namine nggih. Gagah gede. Wah, gagah. Awake keker. Niku didoni wong sak gambir sekedhik. Diwedeni yo sak gambir sekedhik. Padha wedi. Cocok yen kaya ngono mesti bisa ngrangket Bandar Subali. Nggih, kula percaya sak. Jenengan kono. Anak sampean Nggih. Menika teng wingking. jamak kok iki. Ingon iku mbok dicacang. Ingon-ingon Sampeyan iki pripun? sembrono. Kok ingon-ingon? Niki anak kula. Iki anak kula kok ingon-ingon Tegak sampeyan. tunggu-tunggu. Itu menungso. Iki anak sampean. Anak kula. Sing gawe sampean. Nggih. Sing weruh sampean. Anak kula. Enten napa Napa kok gagah? ngeten? Bingung aku ngrasakno kahanan iki ning donya iki. Kok bingung pripun? Ana isin-isine donya kaya ngono ya. Ning tetep kok akoni. Nggih, kula Tetep sing kok akoni Iki anak. wong anake Oh, kok jeneng anak kok ora diapa. Sumpah kandhane arep dikandhani gelem ana orane. Oh, ngaten nggih. Joko Mercu. Pak, Iki ana daya Punggawa Praja Majapahit. Gusti Tumenggung Haryo Jejetan. karepe apa, Pak? Lah iki golek jago mergo ing Majapahit iki ana salah sawijining bupati sing dalela. Ora liya Bupati Ingrati Bandar Subali. Mau ning mburi ana kemliwere pitik jago, Pak. Apa tak cekelke, Pak? Tegese sing dimaksud iki dudu jago-jago pitik ki ora. Banjur apa, Pak? Ayo jago sawijining menungso sing bisa ing mengkone cilik ngendarat gedene iki mateni bupati Menungso sing jaduk, sing kandel kulite. Dadi menungso sing jago sing digoleki ngono, Pak. ngene le. Iki mau bapak sing nuku sayembara ning mengko sing tumandang kowe. Yen kowe mbutuhke daginge menungso, iya. Kawula ing Kadipaten Granti iki maewu-ewu cacahe. Umpama mbok pangano sedina siji, mbok nganti kuting jagat ora entek kandhane. Nanging aku pengen takon karo Bapak. Njur apa nunduh-unduhane, Pak? Undu-unduane gedhe tumrap ana Majapahit. Apa? Bisa tak jaluk ganjaran. Tak ugemi apa kang dadi kandhamu? Mbok, Pak, Piye le? kanthi dalan iki aku bisa mulyake Bapak lan Simbok. Aku dimen bisa nyenengke lan Simbok. Tak utune sayembarane Bromartunjung. Wong pangestune Bapak lan Simbok sing tak jaluk. Ngetune wong tuwa le. Muga-muga
sak laku jantramu tansah pinaringan rahayu slamet. Matur nuwun. Bisa kasembadan apa sing dadi sedya lan kanthi. Bisa keturutan kabeh sing dadi angen-angen atimu. Karya jejetan. Keplok ana saka mburi. Kantor suwara. Iki sing gawe gumunat. Gumune pri. Anake sampean ajane wujude kaya ngono ning setya bekti lawan wong tuwa. Mituhu perintahe wong tuwa. Katutne lakune anakmu. Aku jeng pamit. Gune tiwas kebeneran. Aja nganti awake dhewe iki gawe korban marang wong-wong ing gambir seperti. Iya, Pak. Ya. Ayo kono. Bandarpat. Nalika semono kowe dak perintahku supaya balikake hari jejetan. Piye kabul usanane? Prajurit-prajurit Majapahit ingkang dipun tindhi jejetan. Boten wawin jebol benteng lan barisan wonten ing Kadipaten Granti sak temah pikantuk kemenangan. Ngono. Nggih. Nanging senajan to dina iki Kabupaten Granti tuk kemenangan, kowe kabeh aja nganti kendhat ing kaprayitnan. Pasukan sebelah sampun kula siagaken prajurit-prajurit. Magis pisan iki aku ngerti wujud sing aneh-aneh. Tenggak mendur wujud kepu mengisor mungso lumba. Agus ngaten. Tak takonane, Sumangga. Kisana ora teges aku tambuh karo kowe iki ora. Nanging pancen lagi pisan iki aku ngerti karo kowe. Yen pancen kowe bisa tata jalma sapa sing dadi anak. Joko mercu. Gambir seketi omahku alas Purwo Sabaku. Rumangsa gumun sajroning atiku. Ewon dene wujud sing kaya kowe bisa tata jalma. Kowe gumun. Iya. Kowe uga gumun. Kabeh uga gumun. Aja meneh kowe. Aku sing dadi dhewe gumun. Sing dadi kok malah gumun. Dadi wit cilik wis bisa omong. Bener. Yo, Joko Mercu. Iya. Kok nganti kowe temeka ning tapel wates Kabupaten Granti, njur mengko wigati sing kepiye? Tak gelak lakuku aku ninggalake omahku. Iya. Ana ing Gambir seketi. Pengin tumuju ana ing Kabupaten Brati. Goleki menungso kang aran Bandar Subali. Sesempan ana ing Kadipaten Brati. Mula kanthi kuwi. Iya. Sedulur, saben-saben aku ketemu menungso. Saben tak takoni dheweke lumayu wedi karo wujudku. Nanging beda karo kowe. Iya. Kowe babar pisan ora duweni rasa wedi lan aku. Aku bisa mesthekno yen to kowe menungso kang becik mula kanthi kuwi sedulur. Iya. Aku duduhke menungso kang aran Bandar Subali. Yen pancen kowe pengen ngerti saktenane Bandar Subali. Bandar Subali ora ono liya. Aku dhewe. Bandar Subali. Sakwise kowe ngerti lamun aku Bandar Subali sajak bungah rasamu kowe. Kene apa aku ora bungah? Menungso sing tak goleki kanthi nyatane wis ana ning pengarepanku. Iya. Bandar Subali. Joko Mercu. Mantuk karo aku. Munggah ning gegerku tanganmu gondelan sungguh. Tak jak sowan ana ing Majapahit. Joko Mercu. Iye, Yen ngono cetha kowe kongkonane wong Majapahit. pancen bener. Mercu, Iye, tak jaluk kanthi banget kowe aja nganti nyampuri perkaraku lan perkara Majapahit. Luwih becik kowe bali ning dangkamu. Bandar Subali. Joko Mercu. Ngaso karo aku. Aku mungku sayembaraning Bromarkunjung. Pepasan aku wis sumpah.
ora bakal tumuli bali kalamun to durung bisa ngerangket Bupati Bandar Subali. Sepisan meneh kowe tak kandhani bali. Ora Bali. aku ora bakal kowe. Nyidam loro becak mati kowe Bandar Subali. Ayo tanding yudolan aku. Ayo rukun susah sangat. Ya singalan. Bandar Subali. Aman sungatku. Mestine bakal brodol waduke nanging durung marem rasaku. Yen to aku durung ngerti badange Bandar Subali. Hei! Bandar Subali! Bandar Subali!